Yaning talaga kadilanget melambang tanpa sulan pamaneka lintang daya kusumayana sumawur mengkata kula putra ulun nggih Bathara Kala ora ayat padha arja biswanira marakane ngarsane Kang Rama nggih Bathara Kala. Ya bapa entuk pangestune bapa guru. Rarja tekaku ya mung aku ngaturake pabektiku wae katurun ngersane bapa guru. Ya kula pus ulun tampa banget manarima ulun. Menawa sira ngaturake pangabekti marang Kang Rama rakyat kepinakno anggonira lungguh nggih Bathara Kala. Ya bapa kasinggihan kaya sora kurang prayoga nggontu ngadhep ana ngersane bapa guru. Kakang Narada Klatu linggange seketa Kakang. Lah iki Adi Guru kasinggihan kados sampun boten kirang seketa nggih kula. Ngabyantara ngasok maduka Adi Guru kawula nuwun. Mengkata kula Bathara Kala sawise wis asatriwe musumale rasa panemu kang sah para tumuli matura duwe karep apa jeneng kita munggah mring Kayangan Suraya teka ndadekake gara-garaning kayangan katitik bumi genjot samudra kocak kawah candra dimukulir iki nebur kebur rengating sunguni lembah andini nganti aka njaba njebana korining sila metangkep tak senggono sila kembar warna sumana wreksa ingkang maha teja miwah pendhita ingkang malih tinggal jebul jeneng kita ingkang ndadekake gara-gara mara tumrih matura Bathara Kala. Ya bapa sanajan aku ora matur kira aku bapa guru Wespana keplasing cipta tegese ngerti sadurunge winarah kula aku matur pesasat kaya dene samudra sinareman kaya nguyai segara ora ana guna paedhayait bapa guru kuwi waskita ngerti marang sadurunge winarah mengkono bapa kula najan Kang Rama wis nyumurba apa kang dadi panyuwun kita lamun ndak wedharake padha karo Kang Rama mbatang cangkriman ulun pribadi mara tumrih matur kang cetha nggih Bathara Kala. Oh iya yen panjenengan aku dikeparengake matur lugune mengkene bapa sowan kono ngersane bapa guru duk nalika dina kang wis kawuri aku nyasak ana jroning alas wantene bedhug pengangi ana sipating kewan ingkang tumempel ana witing aren bareng kewan ki tak saut tak mangsa kok banjur awakku bisa seger sumyah pulih kaya wingi uni. Mula ki mau kewan bangsane apa jenenge lan apa aku wedharana lan wena ngerti bakal ndak upadi maneh tak pangan saben dinane mergo aku yen mung mbok dawuhi mangan padas curi miwah klikaning kayu gapuk perpekaning kayu aing saya siwa awakku nganti gogra kusika gogra balung kusika kulit awakku mung kari balung karo kulit apa randene otot bayi. Adi Guru Kakang Narada wonten menapa Kakang? Nggih mboten tangklung-suklung kula badhe nderek udu. Lugunipun ingkang dipun tedha Bathara Kala menika sanes wujuding kewan nanging sipating jalma manungsa ingkang nembe nderes legening aren. Lajeng dipun saut dipun mangsa pun Bathara Kala.
Menawi Adi Guru kirang dados kemarang klaturi mriksani tutukipun temtu tasih wonten tabet-tabetipun Adi Guru. Menapa leres mekaten Kakang? Nggih dipun cubi kewala. Kula Bathara Kala ana wigati apa-apa Guru. Yen mengkono coba mengakno tutuk ira bakal ulun pirsani kewan apa kang mbok pangan kuwi mau nggih Bathara Kala. Oh iya nyopirsani apa-apa. Uta Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa sara manuta bawana bana marga samirana lan warayang nalika semana tutu ing Ewang Bathara Kala wis menga pindha lawang guru sareng wis tinaliti dening Sang Hyang Guru Kapalanata Sang Bathara Kala katemben kala momongso marang sipating jam manungsa katitik tasih wonten daging kang nyelilit wonten siyung ira Bathara Kala. Saking dukaning Sang Hyang Guru liling Sang Hyang Guru kagungan asta sekawan. Asta ingkang kalih ngwerik maning Bathara Kala, asta ingkang kalih nyandak siyung kanan kelawan kiring. Sukuling guru jejak dadaning kala siyung kasempal sembarang pal kapan apa-apa. Aduh. Surem kewan kara kingkin lermanguswa kang layon denya ilang memanis watananira layong kumbal kucem ranyo maratani aduh Bapak Guru aku mbok sembah siungku padha karo ngilangi daya kekuatanku banjur aku lumpur ora bisa nglawat piye Bapak aku nyuwun senjata pitu biswa kowe kaya aku nyuwun warasna Bapak aku ora ngrumangsani luput kok dadi mbok sembah sing kaya mengkene Bapak ait mengkono Bathara Kala jeneng kita iki wis nerak pracak nerajang angger kumawani memangsa marang sipating jalma manungsa kuwi kepiye lho kuwi mau tak anggap kewan kuwi sak temene menungsa Bapak iya kuwi manungsa kang lagi nderek slegene ngaring kok banjur mbok saut mbok mangsa dosa apa kang bakal mbok sandang aku ora nyengaja Bapak ora tak jarak tak kira kuwi mau kewan Bapak aku nyuwun pangapura aku warasna Bapa. Ya ya. Yen panjenengan iki orang rumangsani luput sak kita. Wene ya kuwi. Senjata pitulung sira bisa pulih waras kaya ngene. Saranduning badanmu bakal ndak wene tulisan kang mapan ning bathukmu tak paringi tulisan ya kuwi para waning dumadi. Dene cetakmu tak wene tulisan sastra cetak dadamu ya gondak wene tulisan ya kuwi sastra dada ya sastra bedati ya rajah kala cakra lan gegermu tak wene tulisan ya kuwi caraka balik lamun terus tak wene tulisan mesti bakal bisa waras kowe kaya ngene nggih Bathara oh ya Bapak
Wah, wah. Nyaksa korore kaki-kaki kenyole prapoto abang kaulakar mangmuh mungso aming awan ya popo banget ngaturake kenging penuhun ingkang datan pepindhan bareng aku wis mbok wene tulisan ana ing saranduning badanku bisa waras pulih kaya nguni popo. Yo nggih Bathara Kala ngerti tulisan kuwi tak papanake ana sak jroning kulit sak jabaning daging ora sak dengah manungsa bisa nyumurpi lan bisa maca. Lho lah banjur kepiye maneh Bapak? Lah sing bisa ngerti tulisan iki sapa wae? Ora ana liya ya mung ana loro jagat kuwi ingkang siji Kang Rama kang bisa maca tulisan ana ing awakmu. Lan kaping pindhone ya kuwi sedulurmu kang tinemu tuwa. Kok mengkono kuwi apa ana werdine? Ya ngerti ya. Mularpa sira iku sekti mandraguna. Waskita lan Begdaya sing kaya ngapa sira aja nganti wani pisan aja wani karo wong tuamu ping pindhone aja nganti wani karo sedulurmu tuwa. Wis sedulurmu tuwa kuwi besok minangka gantine wong tuamu ora ana. Oh iya. Mula eling-elingen besok yen ana wong kang bisa maca tulisan ana ing awakmu kuwi anggapen sedulurmu tuwa kuwi kudu mbangun miturut sakreh perintahe Bathara Kala. Ya ora ngestokake dawuhmu Bapa. Saiki mengkene Bapa. Dadi sing sak benere sing tak pangan kuwi mau menungso dudu kewan. Ya ngerti kuwi manungsa kang lagi nderslegene ngaren. Oh, lah dalah ya. Yen ngono wiwit dina iki seksana bapakku wis jeleh wis ora arep njaluk pangan ya kuwi padas curi klikaning kayu gapok aku nanging njaluk pangan daginge manungsa lan aku njaluk ngombe getih manungsa Bapa. Lah dak kados pundi Adi Guru? Wangunipun Bathara Kala menika tuman sareng sampun ngrasaken daging manungsa. Inggih Kakang. Ya. Bathara Kala arep dikaya ngapa sira iku putraku to Atmajaku. Paribasan anak wajibe bapa kang pinangka dadi pradah ya wis tak idini yen menawa sira bakal nyuwun daging manungsa nanging manungsa kang pinangka dadi panganmu ya kuwi wong kang nandhang Sukerta. Oh dadi panganku kuwi wong kang nandhang Sukerta. Iya. Lah banjur wong kang nandhang Sukerta kuwi wong kang kepiye bapa? Ya ngerti ya. Lan mirengna sepisan ya kuwi bocah ontang-anting tegese wong ndek anak mung siji ora ndek tunggal kuwi dadi panganmu to dadi bagianmu. Oh iya. Ora ngestokake dawuhe Bapa Guru. Lan kaping pindhone kang kena dinarani bocah kedana kedini utawa kedini kedana tegese wong ndek anak cacahe loro lanang wadon utawa wadon lanang kuwi ya dadi panganmu. Lan sak bandure kembang sepasang tegese wong ndek anak loro wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Lan saterusé yen ana wong ndek anak loro lanang kabeh kang kena dinarani uger-uger lawang ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya. Rakyat ngestokake dawuhe Bapa Guru. Lan banjur wong ndek anak telu lanang kabeh kang kena dinarani gotong mayit ku yoga dadi panganmu. Yen ana wong ndek anak telu wadon kabeh ku yoga dadi panganmu. Oh, ya ora ngestokake dawuhe Bapa Guru yen ngono panganku calone akeh ya Bapa. Iya. Kuwi ana tunggal meneh ya kuwi bocah sendang kapit pancuran tegese wong ndek anak telu wadon ana tengah lanang ana mbarep lan ana ragil kuwi sendang kapit pancuran yen pancuran kapit sendang ndek anak telu. Lanang ana tengah wadone mbarep lan ragile yoga wadon ku yoga dadi panganmu. Oh iya ora ngestokake dawuhe Bapa Guru. Banjur isa ana tunggale meneh Bapa. Iya isih. Ya kuwi
kang dinarani Pandhawa Pendhawi dise Pandhawa ndi anak 5 lanang kabeh yoga dadi panganmu yen Pendhawi tegese ndi anak 5 wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya ora ngestuake dawuh Bapak Guru. Lan mengkene nggih Bathara Kala yen menawa sira wis nyumurpi manungsa kang nandhang Sukerta kuwi mau kena mbok pangan. Ning yen nganti si bocah kuwi mau diruwat bilangi mula Sukertane cara-carane tetanduran wis dipageri, carane wong lara wis digoleki tamba, kowe ora kena ganggu gawe. Oh. Dadi wong kang nandhang Sukerta mau yen wis diruwat ditanggapake lan diwacake buku Murwakala. Carane wong lara wis digoleki tamba, carane tetanduran wis dipageri, aku ora kena ganggu gawe Bapak. Ya mengkono nggih Bathara Kala. Oh iya. Ya ngono aku arep golek manungsa sing sajak sepun nyepelake. Ya anak sing wajibe diruwat ora gelem ngruwat tetep dadi mangsanku. Yo syukur sekedi jumurung yen ngono aku njun pamit Bapak mengko dhisik sira aja sesungguh muka slak muluk mung milik barang kang wis samlok kowe mengko kena mangan manungsa kang nandhang Sukerta kang durung diruwat nanging nggonmu mangan ora kena mbok pangan uripe pan kudu mbok sembelih luwih dhisik. Kula dina iki nyoh tak wene pusaka ya bedhama paesan nggon golek pangan ing Ngarcawata ya ora tak tampa tangan loro Bapak. Malah Adi Guru. Lugunipun paduka anggenipun paring tededan kaliyan Bathara Kala wau. Estunipun kekathan Adi Guru. Mangsa wong duwe anak siji dadi panganing kala, duwe anak loro dadi panganing kala. Wong duwe anak wadon tentalima dadi panganing kala. Malah dalah mongko jaman samangke menika sedaya sami nuwun dhateng dawuhipun menika wajib kagungan putra mboten perlu kathah-kathah. Sekap kalutahe tiga amrih bangun keluarga sageta bagya mulya kok lajeng padha ngaten. Lajeng kados pundi malih Kakang badhe kados menapa? Bathara Kala menika anak kula. Mong anak polah menika tiyang sepuh binanga dados prajaling dipun tingali polahipun si anak menika leres menapa mboten? Menawi leres menika tiyang sepuh namung tutwuri andayani menawi lepat menika. Boten kados mekaten Adi Guru. Sak menika mekaten kewala Kakang. Kula sampun paring dawuh kaliyan Bathara Kala. Najan tiyang nandhang Sukerta dados panganing Bathara Kala menawi sampun dipun ruwat Bathara Kala sampun boten ngganggu damel. Lah lajeng sinten dayang saged nindakaken para kala tapi kula timbul ngantos dimeni jambul kula dereng nate pengawuniani Kakang kados pundi? Sak menika paduka kula aturi mrepeke Kanjeng putra pun Bathara Wisnu ing sumados paduka dawuh dados dalang pengruwatan. Wados ngruwat kayan saguing Mala Sukerta Kakang. Mekaten kepareng paduka Adi Guru. Inggih Kakang. Kaya menika kula titip siungipun Bathara Kala kekalih menika paduka paringaken Puramaya Adimi ampu anggunjali. Sumados dipun damel pusaka pulanggeni kayan Kyai Jalak Ngoceh menika menawi benjang wonten tumapaking Baratayuda Jaya Binangun menika ingkang gadhah pusaka menika pratamtu sampeyan adusungipun Bathara Kala piyambak. Oh nggih. Ngaku staken dawuh. Ning ati kula nyuwun pamit are tumreng Ngartapada. Inggih mbut langnaung ndek. Wah, dalah Kyai. Sing wae.
ya para pandhom ya kumulung sata kura kambahku nggih Won mangke Siwa Narada katingal semengko pengak Bajra wonten wigatos menapa wa kepareng kula badhe nyadhong dawuh inggih Siwa Narada kula kepareng badhe nyadhong dawuh wonten wigatos menapa wa wah aku anakmu lanang Bathara Bayu nyadhong dawuh Siwa Narada lah dalah ngerti ya nggir anakku Wisnu Brama lan Bayu padha ndak timbali ngadhep marang saking dina iki ngerti ya iki mang Bathara Kala ki munggah nyang Kayangan Suralaya lho Bathara Kala minggih dhateng Kayangan niku wonten wigatos menapa gadah panjem menapa niki gadah panjem menapa kadang kula Bathara Kala kowe ngerti dhewe ya nggir siji Durga loro Bathara Kala ki janji munggah nyang Kayangan wis mesti bakal rusak tatanan Kayangan Suralaya ya nggir iki mau Bathara Kala ki nyuwun pangan daging menungso nanging adi guru kok ngelilan kuwi gek kepiye ora ya bener sing diparingake bocah kang ngandhang Sukerta ning keladuna kowe ya isih kene to nggir Brama lan Wisnu bocah Sukerta inggih kula tasih kemutanmu atos larun tanganting kedana kedini pendha-pendhae kula tasih lah ngerti yo nanging najan Bathara Kala dililani mangan manungsa kang nandhang Sukerta lamun ta wis diruwat Bathara Kala ora kena ganggu gawe. Mula dina iki keparing adi guru jeneng kita Wisnu kadhawan pinangka dadi dalanging pengruwatan. Lho, kula dipun dawuh dados dalang pengruwatan. Iya nggih. Wah, dalang pengruwatan kok mboten gampil ya kedah nggih. Gadah gongso ringgit. Kanca komplit wis aja semelang perkara gamelan mayang wis engko nganggo Gone anakku lanang catur nugraha selok wis ora bakal nguciwani. Krawitan wis nganggo nugra laras kelaitane anakku lanang catur nugraha wis berkas tenan. Oh nggih menengan mboten langkung stokaken dawuh. Nanging nggih najan sampun wonten gongso ringgit kraitan komplit kala mangsen pun dalang menika sok mara ndecak menika kedah gadah serati menika mboten tentang pengender kayan pengendang kedah kadal ya wong. Oh ya saiki lah karemu piye sak menika ngaten. Ingkang kula aturi dados pengendang menika prayoganipun Siwa Narada. Wah ya aja naki wong tuwa mbok kon ngendangi piye to, Guys? Wah mboten nambah sepune pun mboten mantra-mantra jebles kados Pak Slamet nih sampean niku. Ya sange tak ngendang sak gaduk-gaduk ini. Aku ya lah ingkang dados pengender menika rening widodari mboten wonten saged ngender iki. Lah banjur sapa ingkang saged ngender menika mung Kakang Mas Bromo. Sakmenika paduka kula aturi dados pengender. Kula kemawon Kakang Mas. Wah, lah aku wong lanang mangke dados wanita. Lah aku dandan wong wadon inggih. Ya sak karep mengko tak kemawon. Aku tak nganggo sandane mbok dolok wis ora apa-apa. Lah nggih pun. Walah aku didapuk apa aku tak dadi pengegong wae aku. Sak orane wong ngegong cedhak sajen. Wah, ya aja ngono. Bathara Bayu tak dadake juru pambikane laku. Kowe iku ngaku bocah tuna bapa tuna. Dan kepethuk Bathara piloronen ajaran. Ya yen ngono njaluk pamit dhisik aku. Wes saiki ngene ngen. Mung wektu wis ndang dandan aja nganti ngawis tanane wengko nek ora ganti rupa mengko ngundak kadenengan dene Pecakara. Iki meningaten monggo gantos busana. Siwa Narada, Kakang Mas Bromo katur ngagem cara wanita lho, Kakang Mas. Ya wis aja semangko tak nganggo sandalan wadon. Monggo enggak gantos busana wae. Iya ganti sandalan.
bareng anakku wis ganti sandangan. Wah, jan bagus jan wis kaya dewa ndara tenan. Inggih Siwa Narada. Sakmenika rening sampun gantos busana kedah gantos nami. Mengkono nggih. Sakmenika Siwa Narada kula aturi ngagem asma inggih menika Kyai Kalunglungan utawi inggih menika Kyai Panjak Telek utawi Encek Enggel. Loh, kok Panjak Telek Encek Enggel iki tegese piye? Panjak Telek menika menawi wonten buntelan sok kala mangsanipun melek. Lajeng lan aku Siwa Kalungan nggih menika sampun ngaten kemawon. Lah kumbantu mbok wene jeneng sapa Yayi? Kakang Mas Bathara Brahma kula aturi ngagem asma nggih menika Nyai Sruni awit pengendar menika kedah tintinganipun seru tur muni dados dalang menawi badhe njanto kedah mireng tintinganipun nggih ya saja semelang. Aku nek ngendhe tak griming terus saja semelang ya Yayi. Lah banjur wis nganggo jeneng sapa ngger kowe? Kula badhe kantos nami Kyai Dalang Kandha Buwana nggih dalang sejati. Ayo. Wis jang wae tumurun ngarca padha ngruwat sagung Mangsukerta nggih. Monggo suwawi kula dherekaken. Kang para tumingal prang campo samyong dalu ler dadeti leting kodo sanyengkung manguncang niti adalah Durung sauta ranggon kumiling meng cecangkung upati manungsa kang nandhang Sukerta ikana satira kakah perkasa sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Tuna Bapa. Loh, Tuna Bapa. Iya. Kowe wardine piye? Tuna tegese rugi, bapa wong tuwa rumangsaku rugi dilarake ibuku Surati nunggon bapakku. Mergo aku ana jroning kandhutan iblis tinggal mati bapakku. Wah, ladalah iya. Anjur sira jeneng aku Bathara Kala. Melek netramu bala kopok aku ya kuwi. Semuri ngacep padha bakal golek manungsa kang nandhang Sukerta kaya kowe kuwi bocah unta-anting. Tunggake ngaren tegese kowe anak ijen ora ndek tunggalan kowe lairmu wong bapak wis mukaning pati mula kowe dadi panganku. Yen ngono ku arep bathok arep ya tak pangan dina iki janjian kok cetak kok suwek telakmu cetak badhe ngosing wae. Wah. Wah. Wah.
Waduh, aduh. Bola dalah. Kae mau ketok elo malame bareng tak cakot ketrat-ketrot kaya nyokot relung tuku rambal kabeh. Iki ana menungso ngaglah mbalang kadakno ngarepku sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna. Loh, Kamatuna Bapa iki Bapa Tuna mung diwalik wae to iki. Kok gek menungsane mamneh ora edep. Najan dadi jeneng nangis beda menungsane. Weh, kowe sapa? Bathara Kala. Lah kowe Bapa Tuna ki ordine piye? Bapak. Tuna rugi bapakku mungsu rugi ndi anakku mung siji ora ndek tunggal. Ah, ya ngono bocah nak gaglah dina iki kowe. Wah. Wes arep entuk pangan wong loro wae. Sida urung iki piye iki? Ya ngono aku arep mbacutke lagu.
Aku miring tambang rawat ratu jaring mbok bakusin mambiwara miwah pawarta binandunging karna. Ing tugu Kelurahan Ngrama nalan pacitan kuwi asmane Pak Juyanto. Pak Juyatno kan Ibu Martini kuwi jare kagungan putra 5 tur wadon kabeh. Kuwi jenenge Pendhae kuwi mbokno kuwi dadi memangsa nyonaka tumur nyarta wedat mlebu ing desa ing tugu dina iki aku. Kula nuwun kula ingkang sowan Bapak Kyai Dalang. Mengko dhisik sore iku pawongan saka ngendilan sapa kang dadi aran. Nggih, kula nami kula Joko Sondong, kula wingking saking negari ing Medang Kamulyan. Kula menika putranipun putra mantu Sino Prabu Darma Pikukuh. Nggih, kula pun demahe kocret, kula menika tukang nggih menika ngopeni kepeng, nggih nyacah, nggih ngombor. Nggih ngerok. Iya. Lah nuwun sewu menapa menapa ingkang asma Bapak Kyai Dalang Kandabana iki dalang sejati. Iya kok kowe ngerti nggih menika sampun kondang kajana priya. Iya kok sik. Ditepungake karo aku iki tukang pengendang. Ha nggih, kowe arep ngopo? Nggih, sowan kami kula dipun utus kayan Sinun Prabu Darma Pikukuh supados kadhawan pados dalang. Awit Sino Prabu Darma Pikukuh menika dipun suni senjata pitulung dumatengipun Bapak Juyatno kan Ibu Martini menika kagungan putra gangsal setri sedaya menika badhe nyuwun dipun ruwat. Mila Sino Prabu Darma Pikukuh lajeng utusan kayan kula pados dalang pengruwatan. Iya mengkono bener. Ya iki dalang kuwi dalang pengruwatan. Kowe arep nanggap karo dalang nggih. Lah probiyonipun kinten-kinten pinten? Wis penting ora ngange dalang wis penting kowe anggen mbok wene cengkir wis gelem lah. Kok cengkir niku gek pinten truk cengkiripun lho. Pirang truk apa nggo nguruki cengkir tegese kenceng pikire nek pancen wis madhep mantep kuwi sak karepmu nek ngaturi dalang. Wong nggih sampun kencenge pikir saestu menika. Ya. Lah tanggapan pinten? Wis ora sah ndadakake dalang iki. Saya dalang pengruwatan ora kena dinyang. Dadi ya mergo dalang kuwi jiwane iki sithik ya didem sithik, oke ya didem. Oke. Oh nggih. Nggih nek ngoten manut. Nika kula mampun dipetani panjer 50 juta niku. Wah lha kok kaya menangke witekne kok nggih beto sak rombongan komplit kados ngoten awan campur sari. Ya sekurangane kok nek bar ya nggih. Bo nek ngoten monggo inggih kula dhekaken rawuh dhateng negari ing Medang Kamulyan ya ngono ayo aku dudu negara Medang. Monggo suwayu kula dhekaken Kyai Dalang.
Sembang sembani ring kapurpa resan murbeng mawe buka saratku yang kanan Inggih punika gemlaring ing padukuhan Tugu Rama ingkang kalebet Nawangan Pacitan Padukuhan Tugu saklangkung Gemari Pakarta Tata Raharja mirah sandang sarta pangan Dalane pating palengkung banyune pating caraweh parandinan dadosaken makmur sedaya para kawula ing Tugu Rama inggih sinten ingkang kepareng pinak lenggah. Lah punika nggih. Nyanipun Bapak Juyatno sarimbit kangkeng garwa nggih. Nyanipun Mbak Yu Martini miwah kadhakaken saya para putra gangsal. Anggenira pratu wonten ing negari Medhang Kamulyan sawan ngasanipun Sang Prabu Darma Pikukuh. Bareng ngantos Mbah Wacana kasarep swanira nggih Kyai Dalang Kandha Buna inggih dalang sejati ingkang kadhakaken dhateng sedaya para prajangga sawetawis lenggaira Sang Prabu teka kaya mangkono wijining pangandika ingkang dene kawya sing lisan Mara remang swamung ambreng kati karunaning kaswasa
aning marga memalatku Risang kondo astratmu ojo mengkoto putraku mantu Joko Sondong nggonira ingsun dalang padi dalang penguratan apa santuk gawe Joko Sondong nggih lho inggih sinulestunipun mundi pangestunipun paduka ingkang sinuwun menika sampun angsa damel menika Kyai Dalang Kandha sampun kula dherekaken rawuh wonten ing negari Medang Kamulyan ya yen mengkono syukur sekedhi jemurung mangke to syarat dipun tepangaken kula kepareng badhe nderek tepang gladi wanuh menapa les paduka menika ngasma Kyai Dalang Kandha Buwana inggih leres pangandikanipun Sinuwun Prabu bilih kula menika pun Dalang Kandha Buwana inggih dalang sejati menapa leres paduka menika ingkang jejuluk Sinuwun Prabu Darma Pikukuh inggih leres kula menika Prabu Darma Pikukuh lugunipun mekaten Kyai Dalang pramila panjenengan kula suwun rawuh wonten negaring Medang Kamulyan mriki lugunipun kula dipun tangisin kayan inggih menika tasih klebet kawula klebet wewengkon ing negari Medang Kamulyan inggih menika nyanipun Bapak Juyatno kayan Ibu Martini menika rawuh wonten ing negari Medang Kamulyan nganti putra gangsa sedaya menika estri menika miturut saking keparipun Bapak Juyatno menapa dene keng ramanipun inggih menika Pak Timan menika rening tiyang Jawi menika ampun ngantos sok nilaraken adat Widiwidana wiwit jaman simbah-simbah rumiyin menakaten menawi kagungan putra gangsal namanipun Pendawi syaratipun dipun ruwat supados Ica Mara Sukertanipun ing pamripun tembe tansah minantu ing karahayon katentreman kamulyan salami-laminipun. Ya menika keparenga kula badhe nyuwun senjata pitulung kula aturi ngruwat dhateng putranipun Bapak inggih Bapak Juyatno dene Ibu Martini inggih boten langkung setaken dawuh. Inggih Bapak Kyai Dalang nyan kula suwun rawuh wonten ing Sudong kula mriki kula badhe nyuwun pitulungan dhateng paduka. Rene kula menika inggih boten badhe niraraken dhateng adat Jawi awit kula menika tasih tunipun tiyang Jawi. Monggo miturut jaman simbah-simbah rumiyin menika katerusipun menawi gadah anak gangsa atau setri sedaya menika sanatipun dipun ruwat. Badhe kados menapa badhe kula lampahi dinten menika pramila nyan kula suwun rawuh wonten ing Sudong kula mriki kula badhe nyuwun. Kula aturi ngruwat dhateng nirmalipun anak kula supados kula kayan garwa kula ibunipun genduk semrambahipun anak kula ngantos dumugi sak turun-turun kula turun-turun ibunipun tansah mangyo Teguh Rayu Widodo pinanian panjang yuswa agung rezekinipun inggih menawi tela mekaten keparenga badhe kula miwiti kula badhe maos inggih menika wedha Purane dumadi utawi wedha tulak balak keparenga kula aturi midhangenaken Siwa Kalung enten apa Kyai Dalang kelire apa wis sampun keliripun kula jaring katenjing wapun komplit pun kantun monggo kula aturi nindakaken anggenipun badhe andalang ya syukur sedhi jemurung yen mengkono aturana marang kabeh para prajangga kang supaya kilen ya kuwi ngake ayak-ayakan Siwa Kalung nggih monggo sederek kula para prajangga aturi ngaken ayak-ayakan kemawon. Oh Aum awi genam swastihastu nama sidam si baratutat astu hasdo tabik-tabik risang tabik sun angidung kidung kusi banyak dalang ing endi nggonira lungguh radasa padha kumitir ametreng singa prajnana anggo pita narawangsa gendere
pinathet barang menyaring prasoda sira kakiatangiya ngadeka ning ringin sungsang amrango ampel gading tugelen karyaning sanggar sanggar-sanggar panguratan ujar ala panguratan tindak luput supataning para werda kaki ngruwata mala sukerta ngruwata sagunging raga gelah tlutuh 73 rinuwat brasta sirna lungguhku sangga buwana telapakan kupakuning bumi deboku hewang nagaraja dene kelirku sang Tejamaya gawangan sang Retnabara plunturku sang Alimengan blentongku sang Surya Praba sang Hyang Guru kang mriksani widodara kang gameli widodari kang nindeni kang nonton padha katon kang tinonton ora katon amawi genam astuna masidham wong wilaheng ana geni saka wetan putih rupaning geni apa karyaning geni Ambrasta Durga Kala Sirna suh brasta dening geni kang saka wetan kang awujud putih wong wilaheng ana geni saka kidul geni kang rupane abang apa karyane geni Ambrasta marang Nirmala Durga Kala Sirna kabrasta dening geni kang sawa kidul wong wilaheng ana geni saka kulon kuning rupane geni apa karyaning geni Ambrasta marang Durga Kala Sirna sipating memala ita musta kabrasta geni kang saka kulon kang rupane kuning dene geni kang saka lor kang wujud ireng apa karyane geni Ambrasta lolo sipat Durga Kala Sirna kabrasta geni ireng kang mapan wonten ler wong wilaheng ana geni ana tengah apa rupane gening wiku bisa Ambrasta marang sipating lolo Durga Kala Sirna saking kabrasta geni kang saha tengah sawetawis Kyai Dalang kandha bina anggene Mas Mantram Sakti dereng antos Mbah pangandika dadak sakala prataning Sang Hyang Bathara Kala aku sing teka Kyai Dalang ta Kyai Dalang mandheg dhisik sira iku swaku Bathara Kala darbe karep apa jeneng kita prateng ana pengarep aku ya sak temene aku mengkene tekaku ana ing Pedhukuhan Tugu Rama kene aku iki mireng tambang rawat-rawat ujaring bakul sinayembi wara miwah pawarta binandung ing karna jaring asmane nyanipun Bapak Juyatno anggone anggaro Ibu Martini kuwi kadurungan utawa kagungan putra 5 tur wadon kabeh mongko midur pengendikane Bapak Guru kuwi kena kang dinarani pendawi kuwi dadi bagianku dadi panganku dina iki bakal ndak mangsa putrane Bapak Juyatno melek netramu bolonga karnamu putrane Bapak Juyatno Ibu Martini iki mau wis tak ruwat wis tak ilangi mula sukertane wis ora kena ganggu gawe mergo cara-carane wong lara wis tak golekake tombo carane tetanduran wis tak pagi lho apa mbok ruwat iya wah lha ngono kalah dhisik tekaku
Jopala pandhamya kumulung sata Kurawa kambahku nggih. Ya yen ngono aku kalah dhisik tekaku karo Kyai Dalang. Saiki tutukno meneh oleh mundayen pancen kuwi dalang pinter, dalang waskita saiki wacakno tulisan kang ana ing awakku yen kowe bisa maca tulisan kang ana ing awakku padha kowe tanggep sedulurku tinemu tuwa. Yo yen mengkono tak wacake tulisan kang ana ing awakmu yo tulisan kang ana awakku coba wacan mbaka sawiji. Yo kuwi tulisan kang ana ing bathukmu kuwi kena dinarani tulisan Purwaning dumadi tegese dumadine Bathara Kala utawa laire Bathara Kala utawa sejarahmu Bathara Kala lho dumadi kutha lairku kuwi larah-larahe kepiye mangerti nalika dina kang wis kapengker pukulun Bathara Guru nganglang jagat kelan Bathari Umaranti niti Lembu Andini nanging sang Wang Guru sadurunge niti Lembu Andina ning Mega Malang dheweke kepengin Cumbana Saresmi kan Bathari Umaranti nanging Bathari Umaranti ora gelem nuruti apa kang dadi brantane Pekulun Bathara Guru satemah nibakake kama. Mula dinarani kama salah tinibana telengi samudra kinebur kelan para jata ora bisa lebur tumpur. Malah dadi manungsa ya kowe kuwi Bathara Kala. Oh, mengkono Kyai Dalang iya. Banjur Bathari Umaranti sedhakake kelan Pukulun Bathara Guru nganti saged aden wujuding raseksi kaparingan jeneng Bathari Durga. Banjur kinen urip ngladeni dadi bojomu Bathara Kala. Wah, nek ngono bojoku Bathari Durga sisane bapak nek ngono. Ya ya kudu lakone kowe mengkono. Ya, lah nek tulisan kang ana ing dadaku iki tulisan kepiye kuwi kang kena dinarani sastra pedhati utawa sastra pinedhati yoga Rajah Kala Cakra kang unine mengkene ngotha kang unine mengkene ya Maraja Jaramaya ya Maranirmaya Silapa Palasiya ya Miduru Dumiya ya Dayuda Dayudaya Siha Mamasiya Siha Cayasiya ya Midasa Sadamiya kuwi wardine kang marai nang saya ilang kluwanira kang marai dosa sumingkira sira kang marai luweh markana kang marai mlarat nyugiyana. Oh, mengkono Kyai Dalang iya. Lah niki geger kuwi kana tulisan apa? Gegermu kuwi ana tulisan caraka balik kang unine ngatha Bagama Nyaya Jada Palawa Satada Karacanaha. Iki caraka bae kang uling ngatha Bagama Nyaya Jada Palawa Satada Karacanaha ya mengkono. Lah werdine piye? Ora bisa diwerdikake mergo tulisane wae kuwalik. Lah supaya bisa diwerdikake kudu diwalik maneh kang supaya bisa muni. Ya kuwi ana caraka Datasala padha jayanya lan mangga Bathanga. Lah kuwi werdine piye Kyai Dalang? Ana caraka ana wis ngarani caraka tegese utusan utawa titah kang urip ana Madyapada kuwi ana caraka data sawala data tegese rebut sawala bener mula sipating wong urip ana ing ngalam padhang utawa ngalam donya ya padha tumindak sing bener sing temen sing suci awit wong nandur ngundhuh tang nyarun nyilih balekake ana caraka data sala padha jayanya padha sing ngarani jayanya pengpengan tegese wong urip ngono aja kok ngendhalake sekti mandra gunambek adiguna nanging manungsa urip kuwi bisa ngendhalani marang sedulur patang prakara kang wujud abang ireng kuning putih utawa alu amah supya marah lan mutmainah kuwi mau. Lah yen monggo Bathanga ma tegese sukma ga tegese raga yen sukma oncat saka raga ing kono dadi Bathanga dadi bathang. Yen manungsa urip tumindake bener paripasane kaya dene pamane mungguh macan mati ninggalo lulang gajah mati ninggalo gadhing manungsa mati ninggalo asma kang arum. Oh mengkono Kyai Dalang ya pancen kapara nyata. Ya yen ngono
banget manarimaku. Aku sumangsa mbok wenehi tombok wedharake. Mbok wedharake tuwis sangkane awakku saiki opahku ora duwe ya mung iki bedhama iki wis tak nggo opah ya wis ora dadi duwe pengopah aku ora njaluk duit trimo bedhama wis ora tak gawe abot ya wis aku wis ora ndi bedhama ora apa-apa yen ngono kowe tetep tak aku dadi sedulurku tuwa Kyai Dalang wis aku mbangun miturut sak reh perintahmu yen kowe mbangun miturut kowe ora kena ganggu gawe manungsa kang nandhang Sukerta gelem ora oh iya kowe kudu tumindak sing temen sing jujur sing suci ya yen ngono aku arep njaluk sajen olehmu Dalang kowe arep njaluk sajen apa aku njaluk sajen sego goreng kung kuwi tak jaluk lan aku njaluk tumpeng werna 3 ya kuwi tumpeng rajek wesi tegese tumpeng sing diwenehi dom to dicoblosi dom kuwi tumpeng rajek wesi banjur aku njaluk tumpeng kendhit tumpeng sing di garet karo injet ditutuli langes kuwi tumpeng kendhit ku ya tak jaluk lan aku njaluk tumpeng robyong tumpeng sing diwenehi janganan diwendhok kuwi tak jaluk yo kuwi nyatane ya wis diwujudake kersane bapak ing kagungan dalam yo nek arep mbok jaluk-jaluk yo lan aku arep njaluk mori putih sing mbok nggo Kyai Dalang tak nggo bebetan tak nggo sorban yo tak wenake nang kowe kudu ngerti maknane mori putih tegese kowe kudu sing suci sing putih aja nganti duwe watak kang ala kaya dene mori ya aku tak temen suci ora bakal ganggu gawe manungsa ning Arcapada iya lan aku njaluk tebok iki tak nggo lumban segara kidul ya wis paripurna jaluken aku ora bakal menggak ya wis matur nuwun aku wis mbok wenehi sajen sarepane sajen iki ya aku banget panarimaku ya Kyai Dalang ya nang iki aja pati-pati ngganggu gawe marang kesugengane bapak Juyatno sekayan garwa sumrambahing para putra ngantrekaning turmat ya aku ora ganggu aku mamel ndongake bapak ing kagungan dalam sak kukuban tansah mangya widodha ning sambikala weh lah kaya napa kowe Bapak Kyai Dalang ana wigati apa Bathara Kala nalika semana aku wis diparingi dawuh karo Kanjeng Rama Pekulun Bathara Guru yen ana wong duwe perlu luwih nanggap wayang ing kono ana wong wadon babaran kuwi jenenge bocah Wahana kuwi bocah tiba sampir kuwi dadi panganku mulo dene tak pangan yen arep mbok pangan sak karepku ora bakal menggak ya mung ngene Dae Papa Guru kena mangan iku kudu tak sembelih luwih dhisik. Ula aku ndilih bedhama kupaesan sing tak nggo opah olehmu Dalang, tak nggo mbelih bayi iki. Aku ora bakal nglilani. Mergo kowe nyilih bedhama njur arep mbok nggo nganiaya bayi kang tanpa dosa. Lah njur piye sing tok panarep ngemploy ora bisa mangan iki. Ya saiki tak wenehi cara saiki ijol-ijolan bae. Bayi tak jaluk bedhama paesan tak balek karo kowe. Puluh kowe ndi bayar mangan ora bisa nek kowe wis nggo bedhama paesan mbok nggo golek menungso laene bisa kelang. Ah yen ngono ya ijolan. Bathara Kala ana ing Kadyapa Kyai Dalang saiki ngerti yo yen ing desane kono ndelalah ana wong nanggap wayang ndelalah ana bayi babaran mula syarate kudu diwenehke kan Kyai Dalang gen diwenehi jeneng gen disuwuk
karepen aja nganti dadi bagiane Bathara Kala. Oh iya yen ngono bener pangandikane Bapak Kyai Dalang. Yen ngono aku njaluk pamit Kyai Dalang aku panuting aku ya tak sawani basiku bayo nang apa ulummu. Oh, ah. Bapak Kyai Dalang aku sing sowan Bapak Kyai Dalang. Bapak Kyai Dalang aku sing sowan mengko dhisik sira iku sapa? Aku Bathari Durga. Aku kala lumur aku sing tunggu sumur Kyai Dalang. Kowe arep nyuwun sajen apa Bathari Durga? Ya Kyai Dalang aku njaluk. Ya kuwi jarik sing werna pitu kuwi bakal tak jaluk. Ya nyatane iki wis diwujudake marang nyanipun Bapak Duyatno lan Ibu Martini yaran mbok jaluk-jaluk tak lilani ning kowe aja pati-pati ganggu gawe marang kesugengane Bapak Duyatno sekayan Garaputra. Gelem apa ya aku ora bakal ganggu gawe lan aku njaluk ulung supaya banjar pekarane Bapak Duyatno tansah aksara karben tansah kali sing panggodha pangencana dinggana dilenggana bisa ayem tentrem bisa ngrejekake ya Kyai Dalang ya sak ora bakal ganggu kae ya aku kala lumur sing tunggu sumur aku njaluk sajen Pak Dalang kowe arep nyuwun sajen apa aku njaluk bangsane bir-biran kaya to pitik sak jodho bebek sak jodho dara sak jodho lan lele sak jodho tak jaluk kabeh ya iki nyatane wis paringake marang Bapak Duyatno wis dikompletake sajane mbok jaluk ya matur nuwun ning aja ganggu marang ing kagungan dan Bapak Duyatno sak keluarga lan kuwi kudu sumingkir saka ing banjar perkara ya aku nyuwun pamit lho Pak Kyai. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan nggih Bapak Kyai Dalang inggih Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan Pak Kyai Dalang mengko dhisik sira iku sapa nggih nami kula Kyai Mong kula Nyai Mong kula njaluk apa marmat nggih sowan kula menika badhe nyuwun inggih menika sajen kados to jare lurik ajeng nggih kemban anake mboke gembrot niki ya tak lilani payan kula nyuwun sajen Pak Dalang ing bangsanipun kados to entong irus pirantos pawon iki nggih kula jaluk ya kuwi ya wis diwujudake nek mbok jaluk jalan nggih matur nuwun kayan kula meling menawi kagungan putra alit menika menawi pendak otonipun nggih dipun syukur dipun mong-mongi semados menika ngertosi kayan kula le mbok wedok nggih menika sedulur kakang kadhare getih puser Kyai Mong Nini Mong niku nek dimong-mongi sok ngewang-ewangi syukur purun prihatin purun dipasani wah tentu saged mulya sugengipun ing tembinipun tur dadosipun laris saged lantip penggayanipun ya nggih mengkono ndak aturake marang bapak ingkang mengku gawe nggih matur nuwun lan kayan nan kula aturi priksa menika sak wonten to bayi atase bayi ceprot bae lahir kok den guyu niku sak temene sing ngeliling niku kula le mbok wedok niki
Apa mengko nggih. Mila kula nggih meling nek enten bayi bubuk nika ampun ngantos sok diambung. Kita ngambung bayine niku ngambung mbok ecole niki. Nek mboten mendak kula tempiling lha iku lho. Ya tak aturake marang warga kene kabeh nggih lah. Dadi nek bayi bubuk ampun diambung. Kok kleru mbok ecol sing diambung kok. Ya ora. Ya yen ngono tak aturake warga aku dukuh tugu. Rama kene nggih matur nuwun. Ngoten kula nyuwun pamit Pak Kyai Dalang kula nggih nyuwun pamit Kyai. Ya tak barang puja manta bae. Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan mengko dhisik sore iku sapa iki? Estunipun kula menika nanipun Kyai Danyang utawi Nyai Danyang ingkang cikabakaling dukuh tugu mriki kula sowan kula badhe nyuwun sajen. Kowe arep nyuwun sajen empo kula badhe nyuwun sajen menika klapa ingkang sampun thukul menika nanipun cikal. Ya yen ana dalan yen ora ana kowe sing gendhi pangapura nggih Kyai Dalang namung kula meling. Menawi sanak sederek kula ing tugu ngrama mriki menawi gadah perlu kemawon menapa kewala kedah kula aturi sambat dhateng kula ingkang cikal bakal ingkang bebodro ing langkung miyin. Mapan wonten ing dukuh tugu mriki. Ya tak aturake marang warga aku ing dukuh tugu kene nggih. Adi kula reksa tak keparipun tansah mangga widodha wilujeng menawi purun sambat kayan kula. Syukur neon purun ngresiki inggih menika papan panenggan kula tansah bingarase manah kula. Ya syukur sekedhi jemung. Nek aku tak dal tansah ayo monor nyanipun Bapak Jiyatno sekayan karo mandhaping putra tekane turun matur iki tetep layomi. Mah para kula nyuwun pamit badhe wangsul dhateng papan sekae Kyai Dalang. Ya tak sawang kasih. Bapak Kyai Dalang aku sing sowan sira iku sapa? Aku Kyai Sapu Jagat. Kowe arep nyuwun apa? Aku njaluk jarik poleng bakal tak nggo bebetan. Ya yen kowe pancen njaluk jarik poleng nyatane iki wis diwujudake, tak wenehake nang aku njaluk senjata pitulung marang sira. Njaluk senjata pitulung Sapana Bathara Kala sakwadya baling karepen sumingkir saka Banjar pekaranipun Bapak Juyatno ya rakyat ngestake dawuh. Mangkita nyanipun Sinuhun Prabu Darma Pikukuh sumawana nyanipun Bapak Jiyatno miwah Ibu Martini rening sampun paripurna anggen kula nuwun idhah paduka kapuring ngruwat dhateng putranipun Paduka inggih menika ingkang setunggal genduk inggih menika genduk Uyung Udyah Pratiwi kaping kalih genduk Ratna Ajeng Pratiwi kaping 3 genduk Aminah Isa Putri kaping sekawan genduk Habibah Watul Patin kaping gangsa genduk Raya Kaira Patiah Abah menika sampun kula ruwat mula panyuwun kula sak penger kula nyanipun Bapak
Diyano sak kukupan tansah manggiya teguh rayu widodone ring sambikala tansah kalisong pangrencana sageta geduken muka ingkang ginau sageta mulya sugengipun. Inggih Bapak Kyai Dalang kula tansah ngamini menapa dados mangandika paduka Bapak Kyai Dalang kayan Bapak Timan kayan karo tansah awet anggenipun momong putra ayah tansah dipun paringana awet rasa inggih Tangajengipun nuwun rening sampun paripurna kula badhe wangsul dhateng papan sekali inggih. Betul aku namung ndhekaken raja inggih. Namung ndhekaken raja Kyai Dalang sak jengkar paduka sak kukuban sak inggih menika sak berkatanipun tansah manggih widodо kalih sing pangrencana samarga-marga Kyai Dalang inggih matur gengipun nuwun Bapak Kyai Dalang. Sapa iki Satya gagah perkoso aranku Kyai Sapu Jagat kowe sapa? Aku kala ngadang sing tunggu latar aku njaluk sajen yo tampano. Bah. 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 Ah. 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 Bah. Bah. Aduh. Waduh, aduh, ah, kabeh do entuk sajen kok omahku ora entuk sajen iki piye iki ora ketang gedang-gedang ora apa-apa ayo janjaku rambak sajera takon sak plotot kamu takon tutuk
Thank you.